Selamat malam guys. Sepulang dari jualan kita tunggu Kanjeng Mami ya Pak. Kau kira dulu sawerane istimewa guys hari ini. Mesti seneng ki wong e. Apa? Cek belanja. Kanjeng Mami masih belanja. Kamerane minta ganti yang baru. Kayak anak filternya modelnya. Burem ngono. Ora burem. Kecil diusap. Dhuwur wong isor. Lur. Ngaruh. Gak. Burem sih. Iki gak usah dibayar ta iki bocore salah. Kulo ora iso bayar piye. Bermanan. Bermanan karo ndani kompor. Iya katanya. Terus Iya. sing ayame anyar lali dadakku. Oh ya. Ya ora entuk saweran lah engko. Lah untungnya ki mau awake pikir ajak mulai. Dina aku sebang. Kamu jebone pakai Lah nang omah pirang-pirang jam kok masa ora turu. aku gak kesembunyi lah ya. Aku mau turu ya. Lah ngono kok cek sambat. Lah kan turune kelingasen ning tutul piring. Sing kon dodol mbok eling-eling lha apa? Lah udan ngono lho badan. Lah. Iya kan enggak turun. Seneng kon dodol ki udan-udan ceweke malah ayu-ayu kok. Mbok eling-eling barang lha apa? Mangan guys. Mangan lah wae. Iki. Tempe, Terus bermangan. asem-asem guys. Sing doyan asem-asem. Lah gini Mbak Yana ndak tahu enek ngono kene lho. Makan. Jajal mau anak janteng nang gerakan Magicom kok ngono ku ya model ya. Boy iki lho boy. Asal boy. Ndeke-ndeke ya sak penak dhewe iki engko timpulno sego. Ada banyu, kotos nang sego. Niat wong lanang ganteng ki sing ngresikan aja kemprohno. Kenek. Kena kok aku kok. Diumbah. Ndeke-ndeke kok ora nang panggone sing apik. Panas sedhela ora mati kok. Kenyes sedhela ora mati lho. Endi dagange? Kayak gugu niki dia kan. Aku seneng tomate, vitamin C. Lombok ora di Kowe ngono, aku terus kabeh. Apa-apa nganggo aturan kok main buyok. Ora umbo-umbo. asem-asem lawe timpi goreng. Terus ngene nikmat guys. Apa yang ada aja bro. Cak sini dikei mangan apa panggah dipangan penting ora pedes. Ngene iki ndeke orane panggone tak kepruk. Ora aku. Pecah kuwi ya muring-muring. Ndeke wis ning panggone. Kantenane doang-doang guys. Aku lagi kopi kok. Mbok minta selalu benar lah. Tapi pengen selalu benar. Terus ngaduk ora kan? Mepek lambi. Nah, seneng omah wis turu nglengger kok ibes yo. Ora iso turu ya. Dewe ati miskol ora diangkat kok ora iso turu. Ngerem mripat aku wis Saking ngira nglengger lho. Ngono kuwi cek golek alasan guys ngeremno mripat. Ora turu tapi ngeremno. Jadi ngono nglereno mripat masuk mulai. Dewe ati telepon ora kok.
Kowe ning kono kuwi lho klambine ning kono paling kuwi ning kono. wis nyepi karo mantane lah jalan-jalan. Ya kowe pengen mepet klambi lah. Lah nek ning kono apa? Kandungane sak cawisno. Ojo mbok tutup kelali aku pengen tak foto lho. Aku kok bingung motor ora aku nyandek iki. Asem-asemnya sing pelan pinter seweger. Bojone sapa sing ngelar? Nih, boleh betul yang ini lho guys, yang buat olah-olah, yang buat masak, wis toh. Gak mengecewakan toh, nyawar pura-pura ya nyoh. Sing ngelar Itu kalau kanjeng mami disawar pura-pura kelane ya. ora iso jenengan ora. Wes mbok dhuwit mbok tenaga. Tapi tenan kalau pengen apa tuku enak. Tukune enak ngono lah, yo nyematan yo lah, yo bangetan. Kadang iki golek sing murah. Tuku sing enak bisa ya dirasakno. Kalau ra ngasih dhek ngantuk. Tangine lombo jam piro? Jam 12 lagi tangi. Masalah. Allah, tangi tak golek lawoe apa Bu? MBG di Malika. Yang terakhir mergawi nak. Sing mergawi iki kuwi ora kowe. Entak imbah lah. Sager. Oh. Anjen. Nek aku dek kelo ora tau ngono kuwi. Aku boleh balik mobil terus. Karena ada orang tamu. Ketika nombor 6 ora gelem. Seneng aja dene dhewe. Nami gelem dia. Ndre padha ae lah. Ora ya. Lah. Ya aku gelem dewi. Ya aku sudah gede kode kandang dulu. Mesti kode. Lah mbok 6 ora sregep ya ora tak sawer. Kurang sergap iki. Ini ya bujine mau lihat dari wis kode dulu ya. Nang sambat ae. Dan terus ya kroso nek wis ra kroso ya ra sambat. Dah jangan mau apa ya? Kau makan nih mau? Piring Asem-asem daging babi wae enak. Ora babi ya. Jadi ngepet. Daging babi, dagingnya sultan. Soalnya enak.
Balungan kere ra oleh mangan daging sapi. Itu digoreng bisa itu orang yang tapi dia wis ngomong kunjung nek listriknya urung dibayar lah. Belum. Cuma ngecek tok lah. Gung. Gue yang dikira nih tak bayar. Cuma ngecek tok. Nenek orang nek bayar oleh. Ya karena aku ke Indonesia 10 juta. Mangan-mangan. Mau ya ada itu. Apa? Ubi. Betul. Itu. Dikucapkan Awur. Jeniwan ya sering ya nak sekolah. Jadi juga. Awan aku kota. Jeniwan. Selain ini ya surat itu juga. Dagingnya gue inuan. Empuk. Mantap. Gajah ngombe suwek. Mampu gajah ngombe suwek. Iya. Dene Maret Januari kurang perawan. Rolan. Orang-orang. Ya dia apa beli rambut sendiri. Ini mana kok ya? Gini aku kan main ini sawal. Nah, apa yang main? Awal bagi aja tetap bawah kosong awal semua. Maret Januari atau pertengahan. Tapi gue nih suka. Rasanya ya halus. Tanya kayak di ini juga lah. Hutan-hutanan kayak apa dah? Wong ada tahu rono itu loh. Ndak itu batu tekan kono mas. Mana ada dulur kono boleh? Jadi itu semua ini. Dan saya telan ya lah karena coba dibangun ini ya. Banyak CPR itu ya. Jadi candi apa nih wis tau rono ya aku seneng tua era tau rono. So buku ya dondok tenan. Ora rono nih terus pembindo sih ngombodi. Lah kowe lagi pisan kuwi buru lho. Ana ngobrol-ngobrol di sana. Tadi aku rono
Ini wis gak rame. Botin, botin. Saya saatnya tidur. Udah sendiri. Enak, ada kusum misalnya. Saran hari ini istimewa. Sayang sih. Sayang sih wes. Ngene iki Mbak LC itu langsung geruduk keroyokan. Terus tadi. Gimana bos? Ambil berapa jam bos? Yo aku yo tak ngono, ambil berapa jam bos? Aku terak ngono yo iso kok. Ya terima ngomongnya ya. Bisa dulu. Terima ngomongnya ambil berapa jam bos? Ya. Gas. Oke guys, terima kasih. Terus bernyawar Kanjeng Mami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.